Bismillahirrahmanirrahim. Saudara Iksan Wahono, kamu saya nikahkan dan saya kawinkan dengan anak saya Sentria Febriani dengan mas kawin seperangkat alat sholat tunai. Sentria Febriani binti Sumarsono dengan mas kawin tersebut tunai. Wise men say only fools rush in, but I can't. Panjenenganipun Bapak Dalek Ibu Zudiarto ugi nyaosaken raos puja puji syukur dene menapa anggenipun kagungan kersa nindakaken darmanipun wajib tiang sepuh nunggih hami kramakaken dhateng atmaja kakipun Kaki Bagus Iksan Wahono. Alhamdulillah sampun kadhaupaken pikantuk kusumaning Diah Ayu Sintia Febrian. Like a river flows straight to the sea, ingih keparing badhe anggatuk rami dengan pun putri pun Bapak Sumarsono ingkang sesilihipun Diah Kusumaning Ayu Sintia Febrian. Alhamdulillah sampun kasembadan laksitaning akti cara nikah miturut satataning agami lan negari kanthi lulus widodonget ing sampe kula. Take my whole life.